Sambutan yang kedua atas nama Sohibul Bait yang akan disampaikan oleh beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Maftuh An-Yudi. Kepadanya waktu dan tempat kami persilahkan. Bismillah. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Ingkang kita mulyakaken Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Muhammad Yusuf Khudori. Ingkang kita mulyakaken Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Tolhah Mansur. Ingkang kita mulyakaken Bapak Kiai Haji Usman Ridho. Ingkang kita mulyakaken Bapak Kiai Haji Muhammad Syakur. Wonten pangarsanipun Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Isa Bahri saha sedaya kiai ingkang kita mulyakaken. Yang kami mulyakan Bapak Bupati atau yang mewakili, Bapak Camat, Kapolsek dan Ramil yang kami mulyakan, Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Temanggung, Pengurus MWCNO Kecamatan Bulu, Pengurus B4 SK Kabupaten Temanggung, yang kami mulyakan Pengurus Tansisma Pusat yang kami mulyakan, seluruh para kiai, para santri, hadirin, hadirat, samudayanipun ingkang dalem mulyakaken. Alhamdulillah, sonten menika kula lan panjenengan waget muwajahah wonten ing pengajian halal bihalal Tansisma Pusat santri sekabupaten Temanggung kanthi mboten amanggihi satunggalipun alangan. Mila raos syukur menika kita ikroraken kanthi waosan alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat salam mugi tetap kaunjuk wonten junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman ingkang samangkih wonten ing dinten kiamat badhe kita suwuni syafaatipun. Kaping tiganipun dalam matur atas nama Sohibul Bait ingkang sepindah ngaturaken sedaya kelepatan lan sedaya kekirangan dateng sedaya tamu undangan para rawuh, utaminipun dateng sedaya santri sekabupaten Temanggung. Mbok menawi kula atas nama keluarga besar Pondok Pesantren Tajul Haq beserta panitia lan warga Desa Ngimbrang wonten kekiranganipun kula yang dituakan nyuwun pangapunten ingkang kathah.
kaping kalihipun dalem derek bingah lan remen sanget bilih wonten ing dinten menika, wonten ing taun menika pondok pesantren Tajul Haq Desa Ngimbrang kepanggenan kagem halal bihalal santri sekabupaten Temanggung. Kanti dasar menika kula nyuwun tambah doa, nyuwun tambah barokahipun, lan kanti mendhet keterangan wonten ing kitab Sirajut Thalibin Atharus Shalihina Barokatun, tapak tilase wong soleh niki barokah, sehingga mboten namung kula ndonga ning kula yakin bilih rawuhipun para santri sekabupaten Temanggung wonten ing pondok Ngimbrang, wonten ing desa Ngimbrang menika mbekta barokah ingkang ageng. Ingkang menika mbok bilih nderek pesen dhateng santri-santri salaf, panjenengan sedaya kudu merasa bangga dadi santri. Sanad keilmuan amaliyah para masyayih, para kiai menika sampun boten wonten ikhtilaf, boten wonten perbedaan. Namung kalian perihal wawasan kebangsaan menika ing antawisipun kiai setunggal kalian setunggalipun wonten perbedaan. Mila kadang kita memahami santri sing mondok nang tanah Jawa mungkin memiliki wawasan kebangsaan sing berbeda kalian santri sing mondok nang luar negeri nang Timur Tengah. Kanthi merga perbedaan wawasan kebangsaan, kados pundi santri waget kita persatukan di arus bawah tanpa wonten ekses. Sehingga monggo kanthi wujudipun organisasi Tansisma menika waget menyatukan pemikiran sedaya santri-santri pondok pesantren. Kagem tiang sepuh, mbok menawi monggo kita tanam putra wayah kula panjenengan seneng dateng pondok pesantren. Mula awit cilik anak dipun tanam kados pundi putra wayah samangke seneng kalian pondok pesantren. Nek kapan anak dinai pilihan, nang kowe esuk nek wis gede arak sekolah opo arak ngaji. Nek dinai pilihan mesti anak arep milih sekolah sebab mboten terikat. Ning kapan awet cilik wis ditanam sugesti-sugesti positif, ditanam kecintaan terhadap pondok pesantren, insya Allah nganti tekan gedene seneng kalian pondok pesantren. Nang kue dadio bocah sing seneng mondok, nek mondok iku paham hukum fikih, ngerti Quran, ngerti hadis, engko kancamu akeh nang luar Jawa, nang luar kabupaten,
sehingga nalika putra-putra menika dipun tanem menika ngantos gedhenipun insyaallah boten luntur seneng kalian pondok pesantren. Mekaten ingkang waget dalem aturaken estu kula nyuwun nyadong doa restu kagem sedaya ingkang hadir utamanipun dateng para santri-santri pondok pesantren. Sedaya kekirangan, sedaya kekhilafan kula atas nama keluarga besar pondok pesantren Tasyul Haq nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.